Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa asrarihi bi tarain amin. Madza utawi apa suwiji-wiji ku yajib wajib apa dza alaiki ing atase sira li zambilatiki maring pira-pira kanca wadon sira. Yajib wajib alaiki ing atase sira apa antara iya yen to ngreksa sapa sira adab suhbati ing adabe kekancan. Nahwatil midati ing sepadane pira-pira murid wadon allati yata'allamna kang padha belajar sapa tilmidah. Ma'aki saratene sira fi madrasatin ing dalem madrasah wahidatin kang siji. Wala siyaman lan apa maneh tilmidati faslika pira-pira murid wadon kelas sira. Li anna rabi utawa ta'limi krana sak temene sambungan utawa ikatan belajar iku jamaat ngumpulake apa rabithah bainaki ing dalem antarane sira wa bainahunna lan ing dalem antarane zamilati utawa tilmidah. Falahunna mongko iku kaduwe tilmidah hukukun utai pira-pira hak zaidatun kang tambah ala hukuki ghairihinna ing atase pira-pira hak liyane tilmidah min sairi sadiqatiki saking sekerene pira-pira kanca sira. Fa'mali mongko ngamala sira bil adabi kelawan tata krama al atiyati kang bakal teka. Apa kewajibanmu terhadap teman-temanmu? Engkau wajib memperhatikan tata krama persahabatan dengan semua murid yang belajar di satu sekolah denganmu, terutama murid-murid sekelas denganmu, sebab ikatan belajar dapat mempersatukan engkau dengan mereka. Karenanya mereka mempunyai hak-hak yang melebihi teman-temanmu yang lain, maka laksanakanlah tata krama sebagai berikut. Ingkang awal ang tahtarimi yen to mulyakna sapa sira man ing wong huna kang utawi man iku akbar luwih gedhe mingki saking sira. Wa tarhamilan melasi sapa sira man ing wong huna kang utawi man iku asgara luwih cilik mingki saking sira. Wa tata'awani lan tinulung sapa sira ma'ahu nasartane tilmidat ala khifdin nidhami ing atase ngreksa peraturan wal hudu ilan alan waktu ta'lim ing dalam waktu belajar aw fil istirahati utawa ing dalam waktu istirahat. Wa ala irdha'il ustadati lan ing atase ridhone pira-pira guru bikul istita'atin kelawan sekabehane kemampuan. Wa dzalika ta mengkono-mengkono mau iku bita'tiyatil wajibati kelawan nekani pira-pira kewajiban kahifdid durusi kaya ngapalaken pira-pira pelajaran wal istihati lan nemen-nemeni fi thalabil ilmi ing dalem nubrih ilmu. Wa ihdharil kutubi lan nekaake pira-pira kitab wa dafatilan pira-pira buku wa jami' adawati ta'lim lan sekabehane pira-pira perabotan belajar. Wal muhafadzati lan ngreksa ala salamati ing atase slamete adawah kae mau kutub adawatir to jamida adawat minatahu yuri saking owah wa nadhafatiha lan bersihaken adawat anil ausakhi saking kotoran toreget wal muhadzabati lan tekun alal khuduri ing atase hadir teka yaumian ing dalem saben-saben dina ilal madrasati maring madrasah qabla mi'ati ta'lim ing dalem sadurunge wektune belajar. Wang taqumi lan yen to ngenggoni sapa sira to maju ngenggoni sapa sira angtiya sira ihtazamilatiki utawa salah sine kanca sira ngenggoni makomaman ing panggonane wong matene guru gobet kang gak rawuh sapuman bayanul ustadzati saking pira-pira guru. Idza kana nalikane ana apa dalika mengkono-mengkono takumi iku fil imkani ing dalem kemungkinan li ala ta'atala supaya ento ora kosong apa darsu pelajaran wa tasulalan yen dadi hasil sapa sira yen ngasilaken sapa sira al fauda ing nyirep fil kismi dalam kelas biar kelas tidak kacau lah. Wa tobanan ing dalem
perangai atau wateke anna ya kebiasaane toboan nih watek atau perangainya anna ustadzataki sak temene guru wadon sira iku tafrahu bungah sapa ustadzah jidan kelawan temen bi muhafadzatiki kelawan oleh ngreksa sira alan nidhami ing atase peraturan. Hendaklah engkau hormati mereka yang lebih tua darimu dan engkau sayangi mereka yang lebih muda darimu. Hendaklah engkau saling membantu dengan mereka dalam usaha menjaga ketertiban dan ketenangan pada saat jam belajar atau pada waktu istirahat. Usahakan untuk menyenangkan hati sang guru sedapat mungkin dengan cara menunaikan kewajiban-kewajiban seperti menghafal semua pelajaran. Giat dalam menuntut ilmu, menyediakan semua kitab dan buku tulis serta semua alat-alat belajar, dan memelihara keselamatannya dari bahaya kerusakan dengan cara menjaga kebersihannya dari kotoran, serta hadir setiap hari ke sekolah dengan teratur sebelum waktu belajar dimulai. Hendaklah engkau atau salah seorang di antara temanmu bisa menggantikan tugas guru pada saat guru berhalangan hadir jika hal itu memungkinkan, agar pelajaran tidak berhenti dan suasana kelas tidak kacau. Tentu saja gurumu akan gembira sekali bila engkau dapat memelihara ketertiban sekolah. Wa minal adabi lan iku sing tata krama adon kalimane ang tuhibi utawi yen to seneng sapa sira li zamilatiki maring kanca-kanca sira. Minal khairi saking kebagusan mislama yaiku umpamane barang tuhibi nahu kang seneng sapa sira ing mah. Nafsiki maring awak dhewe sira kama kaya dene barang fil hadis kang tetep fil hadis la yu'min ora jeneng iman kang sampurna sapa hadukum salah sini sira kabeh kata yuhi pasing demen sapa akad yahi maring dulure akad maing barang yuhi bukan demen sapa akad nafsi maring awak dhewe akad. Termasuk tata krama pula adalah apabila engkau menyukai kebaikan teman-teman sebagaimana engkau menyukainya untuk dirimu sendiri. Sebagai dalam hadis Rasulullah SAW, tidaklah beriman sempurna seseorang dari kamu hingga ia mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Wa minal adai wa ang tatasamahi lan yento murah hati sapa sira ma'una sertane jamilatik fi jamil umuri dalam sekabehane pira-pira perkara wa tu amilihinna lan akur gawe akad muamalah berhubungan sapa sira ing jamilatik birefi kelawan alus walut filan lembut wa tuqabilihinna lan ngadepi sapa sira ing jamilatik bil basyasyati kelawan ajar wal ibtisamilan mesem wa tusaidihinna lan bantu sapa sira jamilatik ala khusuli hajatina ing atase ngasilaken pira-pira kebutuhane jamilatik wa tahtari zilan ngreksa sapa sira ming ta'awin nizai saking perkara kang dadekaken perselisihan kang narik perselisihan wal bugdilan muring fala tabakhali mongko aja bakhil aja medhit sapa sira alaihina ing atase jamilatik. Ida sta'arna nalikane nyilih sapa jamilatik mingki sang sira syan ing suci-wici. Wala tatakabbalan aja sombong sapa sira alaihina ing atase jamilatik. Au tasudihina utawa hasad sapa sira jamilatik au takdibi utawa goro sapa sira alaihina ing atase jamilatik au tanumi utawa adu-adu sapa sira bainahuna ing dalem antarane jamilatik. Wala tudhayikin aja ndesek sira aja ngrupekaken sapa sira ing jamilatik fi amakinihinna ing dalem panggonane jamilatik au tutlifi utawa ngrusakake sapa sira syane suci-suci min adawatihna sange boro-boro perabotane jamilatik au takhba utawa ndelekaken sapa sira ba'da setengah adawat au tusi utawa ngalakake gawe ala sapa sira dona ing penyono bihina kelawan jamilatik atau khawafihina utawa meten-meteni sapa sira jamilatik au tashmati utawa seneng sapa sira bihina ing kelawan jan ing dawukil musibati nalikane tumibane musibah au tujadilihina utawa bantah sapa sira bantahan sira ing jamilatik mujalatan kelawan bantahan kharijatan kang metu anil adabi sangka adab
Mughiratan tur kang dadekaken mangkel lisuduri maring ati. Automazihina utawa geguyon-guyon napa jenenge niku guyonan sira ing jamilatik mijahan kelawan guyonan kasiran kang akeh au figori watu to ing dalem sakliyane wektune guyon autu syair utawa mlengo sapa sira mlengosaken khoddake ing pipi sira lahuna maring jamilatik fa inna hadil umur mongko sak temne kelah pira-pira perkara kula sakabane umur iku manhiyatun den larang anha saking umur asyadan nahi kelawan bangeting larang li ana krana sak temene umur iku asbabun dadi pira-pira sebab lil khisa miring permusuhan wal hiktilan unek-unek Allah to drengki wal qati atilan putus wal adwatilan permusuhan. Hendaklah engkau berlapang dada dengan mereka dalam segala urusan, memperlakukan mereka dengan lemah lembut dan menghadapi mereka dengan wajah cerah dan murah senyum. Engkau bantu mereka untuk mendapatkan kebutuhan-kebutuhan mereka dan engkau juga jaga hal-hal yang dapat menimbulkan pertikaian dan kebencian. Maka janganlah kikir kepada mereka bila mereka meminjam sesuatu darimu dan jangan bersikap sombong terhadap mereka apalagi mendengki, memudustai mereka atau bahkan mengadu domba di antara mereka. Janganlah engkau menyempitkan tempat-tempat duduk mereka, merusakkan alat-alat mereka atau menyembunyikan sebagainya. Begitu pula dengan berburuk sangka kepada mereka, menakut-nakuti mereka, gembira atas musibah yang menimpa mereka, berdebat dengan mereka secara tidak sopan dan menimbulkan kejengkelan hati, banyak bergurau dengan mereka bukan pada tempatnya ataupun memalingkan mukamu dari mereka. Semua perbuatan tersebut sangat dilarang karena dapat menimbulkan pertengkaran dan dendam, pemutusan hubungan dan permusuhan. Qala dawu sapa Allah Ta'ala wala tusair khaddaka linnas wala tusairan aja melengosaken sapa sira khaddaka ing pipi sira linnasi maring menungso. Wa fil hadisi lan ing dalam hadis ayudha entawi endine penyakit adwa kang luwih parek luwih parahe penyakit minal bukhli tinimbang medhit. Dadi medhit penyakit sing paling parah. Yaku mutiya sira wal kibra ing sombong fa inna iblisa mongko sakteneme iblis iku hamalahu nggawa ing iblis opal kibru takabur ala Allah yasyuda ing atas ento ora gelem sujud sapa iblis li Adam maring Adam wa ayakum ladiya sira kabeh al khawal khasata ing hasud fa inna ibna Adam mongko saktune anak lorone Adam fa inna ibnai Adam sak temene anak lorone Adam iku inama kotala ang besne padha perang atau mateni sapa ahadu masalah sijine pun Adam sohibau ing dulurune iktahuma khasatan krana hasud fa huwa mongko utawi hasud iku aslu kulli khati'atin pokoke to asale saben-saben keluputan wa yakumutiya sira wal kadiba ing karo final kadiba mongko sak temene karo iku mujanibun ngedohake lil imani marang iman. Wa ayakum mutiya sira wal dona ing penyono fa ina dona mongko sak temene penyono iku akdabul hadisi luweh gara-garae omongan sira rukum utawi ala-alane sira kabeh iku al masyauna wong kang berusaha binna mimetik lawan adu-adu al mufariquna kang mecahake kang misahake bainal akhibati ing dalem antarane pira-pira kekasih la turawi aja medeni sira kabeh muslimin ing muslim fa inna rawaatal muslimina mongko sak temene medekake wong Islam iku dzulmun dolim menakuti adimun kang gedhe. Man utawi sapa wong iku nadzara ningali sapa man ila muslimin mare wong Islam nadharatan kelawan pandangan atau peningal yukhifuhu kang wedi sapa man ing muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Yukhifu kang
wedi sapa muslim ing man medhiake sapa man ing muslim medhiake man ing muslim biya kelawan nadroh fi ghairi hakin ing dalem tanpa hak saliyane hak akhofahu mongko medhiake ing man sapa Gusti Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat man utawi sapa wong ku adza nglarakaken sapa man musliman ing wong Islam fakot adzani mongko temen-temen nglarakaken sapa man ing ingsun waman utawi sapa iku adane nglarakaken sapa man ingsun fakot ada mongko temen-temen nglarakaken sapa man Allah ing Allah la tumari aja nukari sira kabeh akhoka ing dulur sira wala tumaji lan aja guyon guyoni sapa sira ing akhoka wala ta'edulan aja janjeni sapa sira ing akhoka mau iten kelawan janji fatuh khlifahu mongko sababe nulayani sapa sira ing janji la tudhir aja ngetokaken sapa sira asyama tata ing seneng li akhika maring sedulur sira fayarhamahu maksud iki ingda mestine nek tambahane ingda uku ilmu musibah nah dikane dulur kena musibah aja ngetokno seneng ngene li akhika maring dulur sira nalikane kena musibah fayarhamahu mongko sebabe melasi ing akhika sapa fayarhamahu mongko sebabe melasi ing akhika sapa Allahu Gusti Allah wa ibtaliya kalan nyoba sapa Allah insyaallah malah gelem diwalik sing entuk coba dulurmu lah diwelasi kemudian kamu akan diberi cobaan. Allah Ta'ala berfirman dan janganlah kamu memalingkan mukamu dari manusia karena sombong. Luqman ayat 18. Juga dalam hadis disebutkan penyakit mana pula yang lebih berbahaya dari sifat kikir. Janganlah kamu bersikap sombong karena kesombongan itu yang menyebabkan iblis tidak mau sujud kepada Adam. Jangan kamu bersifat dengki sebab salah seorang putra Adam membunuh saudaranya akibat rasa dengki. Sifat dengki adalah sumber segala dosa. Janganlah kamu suka berdusta. Sesungguhnya berdusta itu menjauhkan diri dari iman. Janganlah kamu menaruh prasangka karena prasangka adalah perkataan yang paling menipu. Sejajar kamu adalah orang-orang yang setiap kali berjalan ia mengadu domba dan memecah belah di antara para kekasih. Janganlah kamu menakut-nakuti orang Islam karena menakut-nakuti mereka adalah kezaliman yang besar. Barang siapa memandang kepada seorang muslim dengan pandangan yang menimbulkan ketakutan yang tidak pada tempatnya, maka Allah akan membuatnya takut pada hari kiamat. Barang siapa mengganggu seorang muslim, maka ia pun telah mengganggu aku, Nabi Muhammad SAW. Dan siapa yang mengganggu aku, berarti ia pun telah mengganggu Allah. Janganlah engkau mendebat saudaramu, janganlah bergurau dengannya, dan jangan menjanjikan sesuatu lalu engkau mengingkarinya. Janganlah engkau menampakkan kegembiraan atas musibah yang menimpa saudaramu sehingga Allah mengasihinya dan berbalik menimpa cobaan atas dirimu. Wa minal adabi lan iku setengah sangking tata krama aidun halimane ang tad'iya utawi yen ndongaaken sapa sira lahunna maring zamilatik fi ghaibatihinna ing dalem ora anane zamilatik lungone itu ora anane zamilatik fil hadis lan ing dalam hadis dakwatul mar'i utawi dongane wong Islam wong suwiji al muslim kang Islam li akhi maring dulure mar'i bizaril gabi ing dalam ora anane wujude akhihi iku mustajabatun dan ijabahi ing darasihi ing dalam sirai mar'i ngene ing darasi iku ana ing dalam sirai mar'i malakun tayu ana malaikat muwakkalun kang den pasrai kullama da'a semangsane ndongaaken sapa mar'i li akhi maring dulure mar'i bi khairin kelawan kebagusan kala mongko ngendika sapa malaku malaikat al muwakkalu kang den pasare sapa malaikat bi kelawan mar'i amin muga-muga ngijabi sapa Allah wala kalan yo iku kedue sira bi misrin utawi sepadane wang takbali utawi ento nampa sapa sira udrohuna ing alasane zamilatik ida tadarna likane udur tuwa padha alasan sapa zamilatik ilaike maring sira fi khotoihina ing dalem kesalahane zamilatik wang tuslilan jento gawe bagus utawa gawe damai sapa sira bainahuna ing dalem antarane zamilatik ida khasala nalikane hasil minhuna saking zamilatik apa syaun suci-wici
minal khilafi saking pertentangan. Qala dawu Allah ta'ala innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum. Innamal mu'minuna angin besini utawi wong mukmin iku ikhwatun dulur fa asli mongko damai sira kabeh baina akhwaikum ing dalem antare dulur sira kabeh. Wa ang tusabi kalan jento berlomba-lomba sira zamilatiki ing kanca sira ila khiddurusi maring ngapalaken pira-pira pelajaran. Wa fahmil masailan faham pira-pira masalah amalan krana ngamalaken bi qolik lan Allah taala. Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun surat Mutaffifin ayat 26. Lan ing dalem mengkono-mengkono mau rohiki maktum arak swarga kang den lak den cap. Falyatanafasi mongko berlomba-lomba utawa enak-enakan sopal mutanafisun wong kang berlomba-lomba. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antu sa'id lan jento bantu sapa sira dhaifate ing pira kang padha lemah min huna sing zamilatik ala ta'alum ing atase belajar. Wala tabkhari aja nggo bedeni aja gul-gulan sira wong nyombongi sira alaihina ing atase zamilatik bihi diturusi kelawan ngapalaken para-para pelajaran wa suratil fahmi lan cepete faham wa anta ja'alan jento dadi akan sapa sira bainake dalem antarane sira baina hunalin antarane zamilatik mubahasatan ing bahas-bahasan ilmiatan kang bangsa ilmu. Waqtal faraghi endana waktune kosong. Fa inna dzalika mongko sak temene mongkono-mongkono pembahasa kullahu yaskem nadene kume masangka barang yufrihu kang bisa mbungahaken apa makul pa ustadzika ing atine guru sira ustadzatiki wa minal adabi lan iku setengah saking tata krama aidan halimane Allah taktubi ento ora bendu sapa sira ala zamilatiki ing atase kanca-kanca sira ida sa'alat narikane takon sapa ustadzatu guru an mas'alatin sangka masalah asalat kang ngangelaken apa masalah alaiha ing atase zamilatik. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tastahzilan ojo ngino sapa sira pihak lawan zamilatik bal yang bagi bale saeja apa ang tastame yen tong ngrungokno sapa sira ila jawabil ustadzati maring jawabe guru hatta tasdari singgo tambah-tambah sapa sira apane fahman fahami fil mas'alati ing dalem masalah wa tafrokhalan bunga mingki sangka sira sapa ustadzatuki guru sira jawazim laduklan kanca sira. Termasuk juga tata krama adalah engkau doakan mereka di saat mereka tidak hadir. Dalam hadis disebutkan doa seorang muslim bagi saudara yang tidak hadir adalah mustajab. Di dekat kepala berdiri malaikat yang bertugas setiap kali ia mendoakan kebaikan bagi saudaranya, berkatalah malaikat yang ditugaskan untuknya, amin, dan engkaulah mendapat balasan serupa. Hendaklah engkau menerima alasan mereka bila mereka mengumpulkan alasan kepadamu atas kekeliruan mereka dan mendamaikan di antara mereka bila terjadi perselisihan. Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara, karena itu damaikanlah antara kedua saudaramu itu. Anda kedua saudaramu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhwaikum dulur loro sira kabeh. Berarti Bismillahirrahmanirrahim. Dulur sira kedua saudaramu. Al-Hujurat 10. Hendaklah engkau berlomba-lomba dengan teman-teman dalam menghafal pelajaran dan memahami masalah-masalah demi mengamalkan firman Allah, dan untuk yang demikian itu hendaklah orang-orang berlomba-lomba. Al-Mutaffifin. Oh iya, kedua saudaramu yang bertikai lah intinya. Jadi sesungguhnya orang-orang itu bersaudara, karena itu damaikanlah di antara kedua saudara. Hendaklah pula engkau menolong teman-temanmu yang lemah dalam belajarnya, dan jangan engkau membanggakan diri dari mereka karena lebih mudah menghafal, lebih cepat mengerti. Hendaklah engkau tak adakan pembahasan ilmiah dengan mereka pada waktu senggang, luang, karena semua itu bisa menyenangkan hati gurumu.
Termasuk tata krama lainnya ialah jangan engkau marah kepada teman bila ia tidak dapat menjawab pertanyaan yang diajukan guru kepadanya, dan jangan pula mengejeknya. Namun patutlah engkau mendengarkan jawaban guru supaya bertambah pemahamanmu tentang masalah itu, dan guru serta teman-temanmu ikut senang terhadap perkembanganmu. Ida kumti nalikane jumeneng sapa sira jumenengi bihadil adabi kelawan ikhlas tata krama nahwa zamilatiki ing sepadane kanca sira fala raiba mongko ora ana mamang iku maujud annahunna ing saktemene zamilatik iku yuh bibnaki demen sapa zamilatik ing sira wayah tarim nakilan mulyaake sapa zamilatik ing sira wayas aina lan tumandang sapa zamilatik fi nusratiki ing dalem nulungi sira wa taf'id darari lan nolak bahaya angki saking sira wa ya'tabirna kilan ngalap ngibarat sapa zamilatik ing sira alal hakikate ing atase hakikat kenyataan terus saknyatane zamilatan kelawan kekancan rawafiatan kang setia kang nuwuni lahuna maring zamilatik ya nasna aring-aringan sapa zamilatik pisuh batiki kelawan kekancan ing sira watakna sinalan aring-aringan sapa sira bisuh batihna kelawan kekancan zamilatik wabil aksilan kelawan sakwalike ida tarokti nalikane ninggal sapa sira hadil adaba hadil adaba ing kelah tata krama fa innahu mongko sak temene zamilatik iku yasirna dadi sapa zamilatik dadi ku aduwatika musuh sira waya krohna lan sengit gething sapa zamilatik liku aki ing ketemu sira fatus bikin mongko besok apa jenenge bismillahirrahmanirrahim isu-isuan sapa sira bainahuna ing dalem antane zamilatik iku wahidatan ijen dadi siji ranti kancaf mustaqisatan tur liar tunggesah katori maksudul janahi jan kaya manuk kang den pecah swiwine to melencar swiwine. Apabila engkau kerjakan tata krama ini terhadap semua teman-temanmu, maka tidaklah diragukan bahwa mereka akan mencintai dan menghormatimu serta berusaha menolongmu, melindungi dari bahaya yang mengancammu. Mereka menganggapmu benar-benar sebagai teman setia. Mereka senang karena berteman denganmu dan kau pun bahagia karena berteman dengan mereka. Sebaliknya, apabila engkau tinggalkan tata krama ini, maka mereka akan menjadi musuhmu dan tidak suka berjumpa denganmu. Maka engkau pun akan sendirian di antara mereka dan kesepian bagaikan burung yang patah sayapnya. Wa alaiki lan wajib ing atase sira ayatu hatil midatuhe murid al-adibatu kang duweni tata krama ida wajati nalikan nemu sapa sira baina zamilatik ing dalam antara kanca sira nemu tilmidatan ing murid syiriratan ingkang ala wateke mu'anidatan tur kurang ajar ngangas ustadzati maring gurune tilmidah ghairu qaimatin tur orang lakoni biwajibatik lan pira-pira kewajibane tilmidah wajib ang tabta idi ento ngedohi sapa sira an subate sangka ngancani ing tilmidah kaya layasri supaya ora nular ora mbrentek ora mili ilaike maring sira poson suci-suci ming tibae sangka wateke tilmidah al khabisati kang Allah fatakuni mongko sababe ana sapa sira kumisalah sepadane tilmidah fakot sodaka mongko temetan bener sapa syair kiya syair khasuku lan dalam sekira ngucap sapa syair inna tiba asa temene watek iku tasriku nyolong apa watek atibane watek kang weneh wa kuluman utawi saben-saben wong sahabat kang nganceni sapa man khopisane wong kang ala wateke doa mongko ilang sapa man tukasya siawan nasuhalote menungso iku ya'rifunaki kenal to ngerti sapa nas ing sira khairatan ingkang bagus wateke aw syiriratan utawa ala wateke iso den kenal iso ngerti bisa ibadiki kelawan kanca sira wa fil hati silan ing dalem hadis iya kawedya sira
wa qarinal su'i ing ngancani wong ala fa innaka mongko sak temene sira bi kelawan kanca ala kuturofu den kenal sapa sira wa qala lan ngucap sapa syaru kiai syair anil mari sangka wong suci latasal aja takon sapa sira wasalan takono sapa suran qarini sangka kancane mari fakulu qarinin mongko tawi saben-saben kanca bil mukori kelawan wong kang ngancani kuyak tadi anut sapa mukorin. Wahai murid yang santun, apabila engkau dapati di antara teman-temanmu seorang murid yang nakal, suka membangkang terhadap perintah guru-gurunya dan tidak menunaikan kewajiban-kewajibannya, maka hendaklah engkau menjauhinya supaya wataknya yang jahat tidak menular kepadamu sehingga menjadikan engkau seperti dia. Sungguh benar seorang penyair yang telah berkata, sesungguhnya tabir itu mencuri tabiat, dan barang siapa berteman dengan orang jahat, ia pun akan tertular. Orang-orang akan mengenal baik dan jahatnya engkau dengan halnya melihat temanmu. Dalam hadis dikatakan, hindari teman yang buruk karena dengannya engkau dapat dikenal. Seorang penyair berkata, Janganlah engkau bertanya akan seseorang, tapi tanyalah tentang temannya. Setiap orang itu akan meniru sifat orang yang menjadi temannya. Idang fasolat nalikane pisah sapa sira. Idang fasolti ngoten sira ya. Tawa lulus atau lepas pisah sira adil madrasah saking madrasah. Famin hukukiz zamalati mongko iku saking pira-pira hak kekancan Allah tang satawi ento ora lali sapa sira zamilati ing kanca-kanca sira baliyam bagi balik sayuja apa ang tafadi ento ngreksa sapa sira lahun maring zamilatik uhudas suhbati ing janjine persahabatan wa ayyamatal tilmidati lan ing dalem dinane dadi murid wata khusyhinna lan ngususaken sapa sira ing zamilatik mimbaine sahibati saking antarane pira-pira kanca sira al ukhrayati kang bangsa liya bimazidil birri kelawan tambahe kebagusan wal ikrami lan mulyake wal ihsan lan bagusaken wal ihtirami lan menghormati mulyakaken fagada mongko kaya mengkene mazidil bari yakunu ana apa wafa kesetiaan ing dal iku ing dal kaum ana sandinge kaum al-kirami kang mulya-mulya. Alhamdulillah khotam. Apabila engkau telah keluar dari sekolah, maka termasuk hak persahabatan adalah jangan engkau melupakan teman-temanmu, akan tapi patutlah engkau pelihara ikatan-ikatan persahabatan itu dan mengingat kembali hari-hari ketika masih menjadi murid. Engkau utamakan mereka di antara teman-teman lainnya dengan menambah kebajikan, kebaikan, dan penghormatan. Demikianlah seharusnya kesucian yang dilakukan oleh kaum yang mulia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.